Kesenian tradisional Jawa Timur, Ludruk Armada. Di bawah pimpinan Eros Jarot dari Kabupaten Malang. Mengawali acara hiburan kami, segera kami hidangkan tari tradisional Jawa Timur, Taring Remo, dengan gaya wanita. Namun, kami ajak Anda terlebih dahulu menyaksikan Maros Armada.
Pokueni enak rasane banyu mili ngetan parane. Aja wani karo wong tuwane, prasasat wani karo pangerane. Iku ngono marai dosa. Mangan tebu keliru tebon meleseng ayu kakak tiru sing babon.
wajib belajar 9 taun saiki wis dilaksanakno awet iku kabeh syarat sing notor pare anak-anak bangsa supaya pikire cerdas ora buta saka bandingno karo donya anda yen donya lan pondo ngono gampang ilang larine tapi yen kepinteran dadi sak lawas pendidikane dulur pancene hebat ora pandang anake wong sugih uga anake wong melarat belajar mas pancen semangat sembuyane besok kepingin dadi wong pangkat dina minggu waktu yang luang udah rekreasi nang tempat pemandian rame-rame dulur karo kanca-kanca sekolahan masalah sing dirembuk cuma masa depan tapi ana maneh sing kliru panemune nek budal sekolah ga ono tujuane wis 5 wulan dulur sampai ora bayar SPP nganti wong tuane disurati gurune dadi wong tuwa ayo sing ati-ati kudu bisa mawas ade nek anak sekolah dulur ayo diawasi kula aja sampe kliru tapi wong tua ngono ayo semono uga didik anak pancen wis kulino anake dididik ojo sampe sembrono supaya besok uripe bisa sampurna.
Aduh. Enak apa mbokmu iki ya? Ya kuwi jula-julus iki pangan esuk enak sore enak ya iki. Ngene marah esuk jam 3 bae yo rek rasane rek. Tang tang. Ceritane Pak Yono duwe gawe nyunatno anake wong anake jenenge Mas Kan ditangkap karo truk armada bengi iki aku iki Mas dikongkon nyinoman diwenehi tugas dondom jajan Mas neone mati kesempatan biotone tak udeki sing tak udeki jenenge Sumarti wong turune ana kamar buri kesempatan lampune mati bareng tak udek dadak kliru Bek Sumarmi terus moreng-moreng ilokno aku jere ketan arek senteng aku ilokno meneng karo gorenjeng Bek Sumarmi moro dadak aku dibanting ure sana ure situ dua-duanya saling menunggu yang satu marah yang satu ragu dua-duanya menanggung rindu coba dong mari dicoba dong coba dulu dong mari dicoba coba dong mari dicoba dong bareng tak coba aduh udele bodong wis waya esuk jagone loro rampe swarane mating terus aku senenge tani bebarengan padha nantur pare lapor joget lah kono joget dadi apa kon terusna lek lho kepengin ta kon mesti tenanan oh isang sing ngene Mas kulon parane ora ngulune kanggo telo kaya ngene Mas paling rasane ora
ae. Lah kok krok ngono. Apa oh? Kepingin nyanyi aku. Nyanyi yo. Tapi mulai banter-banter. Warna alon. Napas wis tuwek, wis rada cendhek. Pak Sujiono tang kok teklak tekluk. Melek petang dina tang Pak Sujiono mripate ngantuk. Gunarti nontok karo Pak Sujiono terus diceluk. Dijak nang mburi Pak Sujiono terus njaluk. Njaluk apa nu? Sing dijaluk tang rak wedang kopi. Ya seneng pahit Pak Lurah senengane legi. Gunarti nontok Pak Lurah terus nyedeki. Ngomong sakedap benu menesu ayo ndang ditambahi. Sing tambahane ku apane? Sangune. Kok niku moto duwik ngono sih. Ya mbok. Kok sangune tok ae kok niku. Nyanyi wong loro ah. Ya iya. Tuku genteng nu digawe apa? Tuku genteng tang digawe omah. Omah sing gedhe nu omahe sapa? Omah sing gedhe omahe Pak Lurah Sujiono. No. Apa? Sing gedhe omahe Pak Lurah ta? Lha aku ya ora wong dulurku iku. Tenan ah kon. Pak Sujiono iki dulurku misan. Misan. Oh, teko wong tuamu lanang. Gendeng. Teko wong tuamu wedok. Gak. Lah kok sing arep dolan pisan? Ya sik pisan iki aku ditanggap. Tak terusno. Ayo. Tuku boto nu digawe apa? Tuku boto tang gawe garasi mobil. Mobil sing mewah nu mobile sapa? Mobil sing mewah gedhe. Mobile Pak Lurah Sujiono. Lho. Ngono kon kok eruh ae. Mbah aku eruh. Tak terusno, Dik. Monggo Mas. Tuku kurungan nu digawe apa? Tuku kurungan tang gawe adah manuk. Manuk sing gedhe nu manuke sapa? Manuk sing gedhe. Lapo? Ayo Lapo? terusno. Pak. Tek untumu kan kok ya. Lek mobil mewah gedhe tek Pak Sujiono. Jono. Omah gedhe tek Pak Sujiono. Lek manuk gak wani aku. Ayo. Soale manuk bobot. Masa manuk bobot. Iya sing gedhe bot. Ngawur rek kon niku. Liyane mari tang. Liyane apa? Ya nyanyian. Sora. Gak. Kudu iso kon niku. Gak wis. Gak wani. Gak. Lek gak wani liyane wis. Ayo. Malam iku. Ayo. Nana kon. Ayo. Iwak wedhus Nang kringet ambune lebus. iwak sapi Iki nambahi gizi. iwak celeng Dipangan ora
keneng nek daging babi iku larangane santri. Kon ngono mangkelan. Ora kate campur kancamu. Kate nandi kon? Lho ngebuyu enake wong kon kok dipenteng wong kene kon kok. Kok iso ditinggal iku lho. Sing ninggal kon ya sapa? Lah lha apa aku ngeblak? Lho. Kon ndek ndi sih? Lah nomoriku sih. Iya. Kan nandi kon? Ngadep rono. Aku kan nandi. Rono. Lah kon ngadep rono. Kon ngadep rene. Iya aku kene. Mangan ae mari aja kan apa ngombe ae mari. Iya. Yo. Madhepmu lho ngomong-ngomongan madhep rene ya. Iya iya. Ngombe epir Salah-salah dadi kentir. nek pil goblok Iki marai bodoh. nek narkoba Larangane bapak pemerintah. nek ngombe whisky Wedi bapak polisi. Aku kok keblakno pindho. Terus Terima kasih atas penggeblakamu. anggelan arek iki. Oh yo untune kaya benik. Nang kancane ngono. Kayak panganan enak-enak gak dipangan. Mbek suji mang. Gampang wis. Ayo tak keno. Kene wis. Kangge nyaut. Iya iya. Awas kon golek. Iya iya. Iwak wedhus Nang kringet tambah lepur. iwak sapi Iku nambahi gizi. daging celeng Dipangan ora kena. nek daging babi Iku ngono larangane santri. jo Kan kate males ah. lah kok ngeblak Lah apa ngeblak wong loro ngawakku loro dadak ngeblak. Bokongku lah ya sudah gak karu-karuan tak ngeblak. burung wae ngeblak Borong. Lah apa ngeblak? Kon wis ngeblak ah. kowe Ping piro? pindho Ya kok ngeblak kok maneh. terima kasih atas penggeblakamu ya Apa? lah lek aku bola-balik kon geblakno suwe-suwe aku lah rusak Sing rusak apane? Salam. Ling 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 oh kekasihku di hari ulang tahunmu diam-diam aku jatuh cinta kekasihku oh ling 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 ya Allah aduh ya Gusti kula nyuwun pangaksami umat Islam mpun ninggal agami infak sedekah lan kitab suci arek ta Duduk goyang kursi digoyang. Bedok subuh hampir siang. Guru ibu terus sayang. Jadi anak yang besar.
iso. Sing ono manfaate. Ya iya. Ayo coba. Sing ana apa? Manfaate. Ya mes no Di. Ya mesti no. Lah iya ya mes no Di. Dipedhot-pedhot. Aja ngono nek ngomong sing genah nu. Apa? Ya mesti lho. Ya mes no Di. Anggitmu piti ya. Ayo dicoba. Kamu di atas semak, jatuh melayang tak ada artinya. Meskipun ilmu setinggi tegak, tidak sembayang tidak ada gunanya. Nek wong dadi menungsa urip ana lan donya kudu nglakoni ibadah nurut keyakinane dhewe-dhewe. Ngono lho, Cuk. Iku jenenge ono manfaate. Ya mesno Di. Ono prawan kok mangan sate. Ono wewe kok ditakoni. Oh, bengi peteng. Umat Islam cok lali salate. Aku dhewe gorong lakoni. Ling. Wong gorong nglakoni kok ling-ling. Loh, anane aku gorong lakoni, aku jek kerasukan setan. Sengenge ngulon parane. Ora ngulon nanduro telo. Kaya ngene barek rasane. Ora manut karo wong tuwa. Ling. Lah kok ora manut karo wong tuwek kok ling. Ah, kalambe aku. Tapi ora dae. Ya iku aku men mencot. Nanu. Lah iku mang iku. Nanu ni nanu. Nanu. Kono sing dadi menu. Jarene takon. Wong gak melok dadi menu wae sapa nyanyi? Mang lakon nggih. Iya. Terus ketan. Saiki wayahe berapa? Awakmu ya sepurane ya. Ya apa? Nanu. Ngono ta? Kono benune wis. Ben menu repot to niku. Mau jare takon. Ayo kon benune wis. Ya awakmu benune. Kok takon nang mencot kan. Ling. Kok ling. Ora lidok ah. Takone ngengkel to, Mbah. Iya. Bareng mangap keliru. Lah apa moro ling. Iki lho, Mbah. Nyanyi dhisik. Nyanyi Banyu lilingetan parane. Ayo. Nanu kono wis benune. Kalau woro kan niku. Ling. Hidup di dunia, mati di akhirat. Terus Keduanya marilah diingat. Barang siapa hidup melarat, usahakan nama tetap terhormat. Nah, iku lho. Satu contoh ngono iku. ora. Ngene lho. Balik Nang iso. Nang langgar tok gak ngaji traweh. Terus Gendaan tok gak dirabi ndoweh. Ling. Wong ora rabi kok ling. ngene lho. Waduh. Sepur ngidul momot kukusan. Sepeda ya ora bisa mlaku. Turu kumpul kene abusan. Sepedae gak iso mlaku. Ling. Wong sepeda ra iso mlaku kok ling. Rek. Wari iku matane mendulu. Ombol. Minjo. Wah, Presiden Indonesia. Susilo Bambang Yudhoyono. Cocok.
Ketang. Bupati Malang. Pak Sujat pribadi. Cocok. Benu. Dukun bayi kelampok. Ayo. Ya gak betul, gak tau kan wong kelampok. Sapi telu sikile piro? 12. Cocok. Wedhus papat sikile piro? 16. Cocok. Ulet-ulet tuwe telu sikile piro? Ayo. Suwen. Masih angel kok. Kon gak tau ngitung lek aku ngitung ini kok. Mendo pikirmu. 5 ping 5. Selawe. Cocok. Papat ping 4. 16. Cocok. 1957 ping 1926 tambah 123. Mendo. Ayo nu. Ayo lu. Masih kon ya bingung. 50 tambah 50. 100 tambah 100. 200. BK iso. 9.800 swidak papat ditambah 3.900 swidak 6 tambah 2.057 ayo Juta. Siap. mendo Maklum Bu, daneme rendah jene. dan batu moti mangkon kuper Apa kuper iki? kupernya gak ngerti kuper kupernya gak ngerti apa kuper kupernya kok gak ngerti apa Lah ya apa? iya lah bang kuper apa kuper menjokan nih bang kuper Lek apa kupernya kok gak ngerti ayo. papat ping 4 10 ping 10 Assalamualaikum. cocok 2 juta ping 300 tambah 8 dijaba 6 lekor cocok jawab cocok nah jumlah jawab Oh, tadi tentara. cocok hei jawab up Kate 17 rek lek ngantek lomba iki kalah isin aku. Coba aku ah. Iya. Pasukan, cup. Maju, jalan. Pasukan. Berhenti. Hadiahnya menit jam 4:30. Pasukan, cup. Maju, jalan. Pasukan. Berhenti. Jam 6 esuk menit. Matur suwun Bu, matur suwun. Penuh. Lare. Aku kabare kok. Kan kepin kali hadiah. Hadiah ya paling ngomben. Pasukan, cup. Hadap kanan, gerak. Hadap kanan, gerak. Hadap kiri, gerak. Jalan di tempat, gerak. Lalek hadiah iku meneh jam 6 kon tak kei, kon jam 5. Saiki lek ngantek lomba ngadep 17 gak iso elek-eleke wong. Yo isin Cak. Soale tiap RT, tiap RW iku padha anu. Mulane kon ae aja sampe kalah 17. Wong 17 setahun sepisan. Pasukan, cuk. Jalan di tempat, gerak. Lah mulane kon dhewe. Ilingo. Lah lek ngantek kalah iku sini-sini wong. Lho iki bakale tingkat kecamatan. Lah iya. Lah anakku iku gak tau kalah. Tiap 17 anake mencong ale juara, gelek juara. Lah apa sih lu? Siap, gerak. Jalan di tempat, gerak. Anakmu sing barep ke sekolah. Wis rabi, no pandaan tuh anak siji lho. Jalan di tempat, gerak. Wis nomor loro. Iki mben iki dadi manten. Jalan di tempat, gerak. Kira-kira sekolah. Sekolah si meang ngono kok. Jalan di tempat, gerak. Kon iki. Ayo. Siap, gerak. Lah lek aku kalah teket tok sikilku. Ayo. Siap, gerak. Jalan di tempat, gerak. Aku tahun 97 juara yo. Blok iki kok.
Sik iki sik rusak. Sama pitu ya. Jalan di tempat. Gerak. Nek 2003 nomor 2 ya. Iya, pancen teko Surabaya arame. Oh iya jane. Anu hati-hati perek Surabaya. Heeh. Jalan di tempat. Gerak ngomong. Lek 2006 Mbuh. Jalan di tempat. Gerak. sepurane sekel kulinu. Ini lah. Jalan di tempat. Gerak. Ini butek kan sekel kulinu kan ini. Lah ora ero. Lah wong gak ero lah linu wae. Mengaitane ngai. Apa sih? Ora saiki linu. Lah kok tambah kabeh kaya kemiji bedes ngono. Oh, iki untung. Lho, awak. Sama-sama. Iki. Nom-nomane kancil. Latihan, siap! Gerak! Banton kok cilik temen. Kencang kiri, gerak! Tegak, gerak! Kencang kanan, gerak! Tegak, gerak! Kencang depan, gerak! Tegak, gerak! Balik kanan, gerak! Kencang depan, gerak! Banton kok celok. Balik kanan, gerak! Barisan kedua tangan kanan kiri diacungkan ke depan. Gerak! Kaki kiri ditarik ke belakang. Gerak! Hadirin sekalian, inilah barisan Nyorong Prautu. Kilo danton isik nom-nomane Bapak Kolik sing dadi camat ana Singosari. Wan, stop. Tak ya sepurane ae. Oh, keren. Ngancu ci. Apa iki? Tangan maju siji. Tegas tapi. Ci tu ci. Apa iki? Ci metu siji. Ci wak rong. Apa iki? Driji wak rong. Kreatif tapi. Cimut. Apa iki? Driji cimut.